Aku wis nyanyi to, Mek. Kowe saya ketemu jalan, Mek. Iya. Iya. Nasa ketemu duwi esopo. Nasa ketemu ya bebas duwi pagi. Setako kakek muga-muga yo dadi siji. Laisan kanane tapi ana bro saya ketemu. Oh, diwaca. Oke, jagung dadak. Oh, ini. Mbak kulo dadak. Iya, request jagung. Request jagung. Hah? Aku pendoro. Perak. Ini, awak dhewe oleh jagung, Mek. Dari jagung diwaca gantian. J. Ayo. Jagung Bali. Dapat jagung untuk Jasuke ulu. Hah? Ulu. Oh, Ulu. koyo pete kalkun. Ayo, nek ngomongke. J matur suwun. Pun muga-muga tambah jagunge. Tambah rezekine. Lah ya iki ana apa jenenge Mek? Keju. Keju ya. Keju. Oh, Jagung. jagung apa? Jagung ya jagung. Oh, Jadi keju karo jagung bersatu. Jadi nih keju. Apa? Lah jagung. oh, jagung. Iki sing jenenge keju gong. Oh, nek ngano kesuwen turu. Terus wene turu. Jigong. Ngiler. Ngiler kowe kowe nek turu ning aku yo ngiler. Ora apa-apa. Bisa dipetang. Ya kula aku. Atur sudah nuwun. Ah. Alhamdulillah, Mek. Ya. Iki jagunge teko direte ana bakso, ana sosis, ana apa wae. Nasi nyemprot. Ya, Pokoke laris kabeh. Haris kabeh. Ah. Iki salah gue ora Abdul. Heeh, piye? Kowe joget neh, aku tak karo dokter Iyar. Heeh. Lagune Lilo Las. Lilo. Kita sikit mana? Lah kok berdesem gue. Kita Berdesem gue. lagune Lilo. Lilo. Iki request-e Abdul. Oh iya. Abdul arek menehi duit 30.000. Aldo iki sapa? Kakang Jejat. Terus sapa? Dul, aja lali ya Dul. 35.000 lho. Aku mau ra sida. Ngono. Yo. Ibu jenengan niku. Jenengan niku nggih. Ah, Pri, niki Mas ya. Heeh. Mau beli. Beri keamanan Bu. Demi keamanan. Demi keamanan. Masuk. Nah, masuk. Yes. Ayo. Iya lho, Mas teko. Yes. Ayo. Siap, Bu. Ngampil sebritane kula Bu. Nah niki. Boten diboto. Aman, ngampil mriko Bu. Cobi jenengan yakin iki Bu kalih kula. Nggih. Kula tak dadi iki ana ngono Mas. Lah napa? Awak dhewe baris. Oh. Aja ngalah-alih Bu. Ayo. Piye iki? Aboten Bu Pai napa niku, Dok? Jagung. Awak dhewe dinganulin Mas. Timnas niki enten sing putri bareng. Nah, ayo saurunge awak dhewe nyanyi, Heeh. ibuke kon nyape dhewe. Oh iya. Oh, ini sebenarnya apa? Bu, yang sakit apa Ibu? Oh, baris sekali. Terima monggo Ibu. Siap. Siap, gerak. Weh, siap, siap, piye? Ayo lanjut. Menang-menang. Des. Baris ora semaur wae meneng. Kok wae bawa siapa? Wis kok ngerti, Mas iki ini. Ojo ngengkel kowe. Ayo. Ngengkel. Aku wis disini. Weh, aku ki menang wae, Pak.
ruwet bet, matur sudah suwun, Mbak. Berikan tepuk tangan dulu, Kaya awak dhewe ngene kabeh brek yo, Mas. Wis, dan ini nyanyi awak dhewe salto men ibu-ibu nek rezeki awak dhewe. Aku gumomet bebeke saiki mabur-mabur kae. Keo. Ya. Tak rasa ya. Yo.